Ah, lumayan. Wih, itu rezeki kira-kira. Jelas toh. Wih, gua bagi-bagi sitok. Lah kok nak men Yuk sesama kekonco iku kudu rezeki didungkir. Sitok ae wis. kita Sitok. Piye? ya di display ka. Duit 10 lho teh kok. Enek kok ya, enek. Sitok ae lho wi. Yo Lho. display tak joli. Lho, wis joli. Ento. Nah, ini. Nah. Ini lho kok mbok joli loro. Lah iya. Lho, lah oh iya. Kamu nak njalukmu sitok ya? Heeh. Ini kakek stok berarti. Lho. Iya ta. Lah yo ngene bener ya. Lho, lah duitku sing 10 iki. Lah kan tak joli mang. Bener gak? Iya. Heeh. Lah iya. Lah kan aku njaluk sitok, Mang. Lah kuwi. Jaluk sitok ta? Lah duitku sing 10. Lah kan tak joli mang. Oh, kok bingung.